Dek, apa, Mbak? Ya mari iki ya jalan-jalan, Dik. Ya, jalan-jalan nang ndi? Ya nang Surabaya ta nang ndi ngono. Tapi nek, Dik, tak kandhani yo. Apa? Aku ndek pacar, Dik. Pacar wis yo. Ganteng ah. Yo ijo sih, Dik. Kok ndang welekmu? Yo gak ta. Tapi yo ganteng pacar. Iya, tenang aku pengen tak dodono. Heeh. Ganteng pacarku sih tapi yo gak ta lho, Dik. Yo ganteng pacarku jelas, Dik. Lah. Dek, ya iki pacarku, Dek. Iki ta ya. Nah, awakmu ndi pacare? Mbok pacarku mbok nandi, Mas. Pacar sampe nandi? Pacarku ndek nang kono gak rene-rene. Jare janjian yamene. Yo sing pacar iku sing temen. Tenono mari ngene kok teko sik kok gopo ya. Iya, iya. Yo ganteng pacarku lho. Ganteng aku sih. Yo gak pacarku gede dukur e. Gede dukur jare. Akar gapuro ae. Tapi kok gak teko-teko yo, Mbak. Pacarku ta. Sopo sing ngomong elek? Iku lho. Nah, tiba iki yo tetep ganteng aku. Yo iya ta. Yo ganteng aku ya, Dek ya. Iya. Arek iri ngene iki. Awak dhewe sido rekreasi. Ya apa, Mbak? Sido ta? Sido. Ya apa, Cak? Rekreasi ini nanti kene. Ya apa nih nang pantai? Pantai. Apa nang gone pegunungan? Oh iya gak apa-apa enak nang pantai. Apa nang pantai? Pantai kok iso numpak perahu, iso numpak kapal. Kaya lagu iku lho. Apa? Endiak numpak perahu layar. Kampanye. Iku lagune Ucok, iku lagune Ucok. Lagune Ucok. Tapi aja nang pantai aku direng. Terus enake nang kene panas. Ya apa nih awak dhewe nang gone pusat kota, nang gone Taman Bungkul Surabaya. Taman Bungkul Surabaya. Ya apa, Dik? Ya ayo mbangane ku. Rono ae ta. Ayo. Teman, gelem. Iya, ayo. Ayo saiki seneng-seneng. Bolak-balik rokok. Gak sangi ta lambemu. Ana aja ngenyek karo aku. Wis dadi keseneng aku rokok guru. Wan, Ya apa, Mas? awak dhewe iki nyambut gawe sing sakmono suwene. Yo. Kaya-kaya awak dhewe ayo jabung alus karo Mas Handoko. Mas Handoko. Supaya duwe bral-bral ngono karepnya. Elek tanpa api bose dhewe. Andoko iku. Lah iya makane ku awak dhewe supaya oleh hasil duwe bral-bral ngono maksudku, Mang. Masalahnya selama iki sing nyukupi kebutuhane dhewe. Sopo maneh lek gak? Mas Handoko. Bose teko. Yo. Bose teko. Wah. Gagah. Ganteng. Iya, Bos. Nek wis kaya ngono, kon njaluk duit pira tak kei. Mas, ngene lho Mas. Sampean iki lak wong sugih. Duwike sampean yo akeh. Mbok yo nuwun sewu lho Mas. Mbok yo golek pacar rabi ngono ya pantes sih. Aku rabi pantes. Pantes. Oleh pacar sing ayu. Sing ayu. Cocok lah. Bener awan. Bener. Lah, aku manut bar awakmu sing bako ku nek duwe rabi bojo ayu ya. Yo. Wis
rekeningmu, nomormu kekno aku kabeh tak transfer dhewe-dhewe. Oke, beres. Kunti saiki enak golek arek wedok. Arek wedok entene ana kono. Engko sampean ku wis gampang masalah arek wedok. Ngono. Beres. Ayo. Iya, Ayo. Ginteni nang kene ae. Ya wis. Pacar dhewek sing tuku rokok. Ndang suwi ngono gak balik-balik. Ya jenenge arek lanang ya wis ngono iku, Dik, biasa ae, Dik. Ya wis ginteni ae nang kene. Gak ngono nih. Sampeyan iki jahing nanti. Aku ta. Mm-mm. Aku jange rekreasi karo Rekreasi. Awakmu iki sik prawan karo ya? ya sampean dino nek body-body ngene iki ya sik prawan ta lah. Wah. Ya, Dik ya. Koyoke cocok karo Mas Handoko ya. Awakmu iki sik prawan durung duwe pacar. Ya wis lah. Aku nang kene iki ngenteni pacarku. Ngenteni pacarmu. Pacarmu soge. Ya enggak lah. Jaman yamene pacarmu gak soge. Tapi ini ganteng. Ganteng iku gak jaminan uripmu bahagia. Ngene lho, tak kandhani. Awakmu nuruto sing dadi omong aku. Apa? Tak kenalno mbarek arek lanang Mas yo gak sepiro ganteng tapi soge. Bos. Gelem ta, Dik? Gak gelem aku ambek adik. Loh. Eman Dik ayumu. Saumpama sampean iki dadi bojone karo bosku. Uripe sampean ku enak. Njaluk apa mesti keturutan. Mau ya, Dik ya? Macam banget. Gelem mo ta rek? Aku gak gelem. Girabiku enak. Engko sampean kepengin mobil paribasane Pajero lah. Loro telu keturutan. Loh, gak gelem, Dik. Anu, Rudine. Kon tak kandhani. Bosku iki soge. Aku lho gak butuh wong soge, Mas. Jeragan yo sono jeragan pul dadi jinang bosku. Aku lho wis kadung cinta karo pacarku. Kon ro ngerti. Bos wingi nuku kacang kirim nang Australia. Yo kirim nang Australia. Nang Australia. Kon ro kirim piro? 2 contong. Walah. Ojo guyu. Kirim nang Australia. Ronggo tender. Ngerti ya? Tarung-arungokno kok dadan ronco. Ojo guyu. Ayo kon gelem tagak rapi karo bosku. Ngene. Cekelen tangane ya, tak cekel sikile digotong ditono nang bose. Yo ayo. Awakmu iki sapa? Aku Arifin, pacare iki. Dadi awakmu pacar iki. Sing iki sapa? Aku Darmaji. Darmaji. Pacare sapa? Pacare Rini. Rini. Iya, Rini sing iki. Rini sing iki. Di Darmaji. Apa? Nek potongan kaya awakmu ngene iki gak pantes. Gak cocok. Pacaran barek ayu-ayu ngene iki. Putusa pedhota tresnamu
njaluk apa ae keturutan tak wehi. Mas, sampean tak kandhani. Sing jenenge wong cinta iku gak ndelok bondo donya, Mas. Bondo donya gak digawa mati. Tapi tresno lahire teko ati, Mas. Tresno lahir saka ati. Lahir saka ati. Ji, wis ta. Tak dong sarana api. Putusa karo Rini. Aku gak gelem. Aku gak gelem nek putus bare Rini. Sebab saumpama putus bare Rini, bakal tak kenalno bare bosku. Oleh tak gak? Gak oleh. Irini iki wis jange tak pek bojo. Kok jange dikenal nang gone rupane bosmu. Termasuk kon nantang wani bare aku. Loh, apamu sih Oh, bangsat. Emang kalau gak temu minggiro kekno pacarmu. Kok enak cakep. Nek ngono kon gak trimo. Jelas gak trimo nek pacarku kate kok roy. Apa maneh kate kok perkosa. Bangsat kebak. Ayo maju kok. Ayo maju. Sing di. Kalau cekling bos. Loh. Jodoh bosku tetep nih. Loh, aja jejer wong ketularan, Gur. Rupane wis koyo ngene. Rupane wis koyo ngene. Sing iki jenenge sapa? Bos, Rini. Iki Bos. Ayu cantik, cocok kanggo bos. rene sing rada dewasa rene lho. Saumpama menyintai aku, kenal no, Handoko. Aku Rini. Aja. Ketularan kok. Salah, iki aku wis duwe pacar. Tinggalno pacarmu, tak rabi. Aja gelem kowe elek ngono. Elek, tapi soge. Eh. Kono nek gak gelem kepeyok duwe kok. Aku duwe pacar wisan. Soge nek potongane ngene ya soge laler. Makane iku. Aja medeni. Ancurit, aja mel-mel kon ya. Pergi. Gelem gak, Dek? Gelem gak? Gak gelem. Kamu bos. Gak gelem. Kan bos kula mau sing ngomong aku bos. Dik. Kok tak kandhani ngene. Nek umpama kon gak gelem dirabi ya. Rungokno. Iya. Nek kon gak gelem dirabi umpama adu rasa ngene apa? Adu rasa kok apa? Lho ngene lho maksude.
kene ngrasakno kene, kene ya ngrasakno kene. Gak kesuwen. Ayo! Terus ya apa? Nek kon gelem rondeng tak kei duwe. Ah, ya apa? Ronde ya apa? Yo iku mau rene. Ayo duber. Ngono ta cak ayo wis. Ya apa, Bos? Cocok. Rayuan-rayuan ngono mang, Bos. Adu rasa. Sampeyan ngrasakno, arek wedok ya ngrasakno. Ah, iki adu rasa. No, Iya, Bos. barek awakmu pisan. Yo bos. Aku sugih jarimu ganteng. Ganteng, Bos. Apa sebab arek wedok kok gak gelem barek aku? Apa, Bos? Ngomong ngono. Lho, Aku pengen lho. ya apa sih, Rek? Ngene lho, Bos. Sakjane iki arek wedok iki gelem, Bos. Tapi ndelok praen sampean wedi ya, Bos. Hah? Ndelok praen sampean wedi. Nek ngono wis mulya aku tak mulih. Ngono, Bos. Heeh. Kula tak dhisik, Bos. Iya. Ayo, Mas. Walah rek. Aku kepengin urip kaya wong-wong. Nyatane aku dino. Percuma aku sugih duwe. Aku gak diarepi para arek wedok. Walah. Sing kebangetan ibu para bapak. Kok ngelari ngomong kaya aku, Bu? Sing baku aku tak mulai wadul bareng wong tuaku. Aku njaluk pendapatnya wong tuaku, Bu, Papa. rumah tangga karo sampean iki, Pak. Apa? Rasaku ora kekurang apa-apa, Pak. Sing tak pikirno, Pak, awak dhewe iki duwe anak sitok, Pak. Kok kaya nurut pani. Sampeyan apa gak ngerti ta ya apa, Pak? Anake ngalor ngidur di nyek karo arek wedok. Sampeyan ngopo gak pikir teh, Pak? Aku biyen bobot karo andoku, biyen iki apa-apa, Pak. Sakur mangsaku aku ora kroto nyidam apa-apa. Tapi dalang situ kaya ngono teh, Pak. Iku niru sapa, Pak? Bu. Wong rumah tangga. Iku wis diniati. Saka rumangsaku saben-saben aku tindak karo awakmu. Ya wis donga, ya wis mikir sing apik-apik. Dene hasile kaya ngono iku panguwasaning Gusti. Syukur ya. Aja duwe pikiran sing enggak. Kudune malah aku sing takon kok iso sampe kaya ngono. Rumah saku wis tak usahno apik. Nek sampean kaya ngene terus. Lah ya gak mari-mari rumah tangga. Ya apa sih pasti gak mikir kepiye. Tak delok-delok nae bengi-bengi kabeh iku mesti nyatat karo anak
awake dhewe lho, Pak. Gak dicatat ya apa sih, Pak? Ngarep sing kaya ngono. Masih andoko kemestine ya terong pikirane gak karo-karuan. Dadi sampe karo arek wedok mestine ya kerjula, Pak. Sing penting anakmu kan ya gak tahu sambat. Gak tau sampe ya apa. Lah iki lho, Pak. Tet. Ibumu iki lho. Satu tangisan bapak kali ibu iki wonten apa? Pak, sampun gak ngrasakno ta. Kaya ndoko kaya ngono kuwi, Pak. Tet, ya apa sami ya apa jeneng anak sithik gandol ati paribasane Pak Tet. Sapa mak anakku dilokno wong yati kemalok lara lho Pak Tet. Bu. Anake dhewe iki jangkep, sembarange jangkep. Ku kurang apa? Wong arek ya gak tahu sambat. Lah iya, Tet. Leres. Lho. Pundet barek bapak. Nggih, Mas. Aku Iya, Le. takon. Tanglet lan apa? Kaya uripku ki putus asa. Lan apa? Aku metu dadi lolokane liyan. Kepingin sir arek wedok ditolak lan-lanan. Niku sing mbon seneng kali sampean, Mas. Sampean niku ganteng. Lho Pak, ya apa gak krungu dhewe ta Pak sampean. Nek sambate kaya nang ngersolo kaya ngono Pak. Sapa maku tolong tamplung Pak. Wis aja nangis terus. Kit mau nangis Sing terus. apik aku kepingin mbuktekno Bu mek bapak. Apa, Dek? Apa, Li? Aku jukukno kaca kepingin Pecahi kabeh wis gak ono kaca nang. nek aku gak oleh ngaca gak peno jukukno kaca alung boyo mati ya. Lho. Han, Aja aja ngono le, aja Aja ngono. mama sing kaya ngono. Sabar, Mas. Tet, Tet, Kali bapak. ngene. Nggih. Timbangane anakku engko milih mati kaya ngono iku aku Nggih. kelangan anak. Saken, Pak. Siji-sijine anakku mek iki. Nggih. Wis, Bu, dituruti ae. Pak aja. nek peno aja peno tega barek aku. Peno sayang barek aku. Atase kaca pira bejajine kaca? Heh? Nek peno gak njukukno terang-terangan aku tak mati lho. kene gak Aja. apa-apa. Le, sabar le, aja. Aja ngomong sing kaya aku gak eman karo kocone le. Kok awak ngene rong rupamu sing kaya ngene ndak kaget. Ngene, Aku Bu. tetep jukukno. Wis, Bu. Tetep jukukno. Wis timbangane kok tambah dadi perkara. Nggih, Tet, nggih. jupukno karo situk tak sengitno. Kula pendhetne Mas kersane lega ati. Yo, cek lega atine. Ngoten jenengan kelangan yoga lho, Pak. Iya, malah abot iku aku. Nggih. Aku sing lairno. Bu, Bu. Sing nanggung kok aku. Nek sampean saya kali Mas Handoko, napa panyumune kedah dituruti mbon koten nggih, Pak? Jenenge wong tuwa. Nggih. Apa karepe anak dituruti? Jenengan rantos mpun kuwatir Mas kula pundhutaken pemila. Tet. Tak sengitno nggo lemari ni sore kelambine. Lemari lawas. Iya. Wah, Kare situk iku tok. ngandhap ki Iya, wis. Nggih, rantos. Piye sih? Sampe kok sampe turuti kok. Dilingate temangane Jawa sing ora nate rupan. Aku luwe abot nyawane anakku timbangane kasunyatan sing wis ana. Kok nek anakmu sampe nekat terus sampe bono Kediri, aku sing rugi. Aku kok emang kok rupane sing kaya ngono kepiye, Pak? Wis, Bu. Dipasrahno nang Gusti. Ya apa engko kedadane wis apa jare. Sing penting awak dhewe iki nuruti karepe anak. Apa penjaluke anak? Awak dhewe iki wis usaha, gak karo-karuan nyengitno. Kasunyatan kaya ngene, tapi anaknya sing jalan. Iya, Bapak, Apa, Ret? ingkang ngandhap keren. Kok nisore, Lah nggih, nisore pakaian jerone ibu. kang niki ya. Nah, Kula paringin Mas, pun jenengan sing maring. Tet, Nggih. Nggih, Mas. wis ta. Sampun. diluk ae, Tet, diluk ae tok terus jago maneh. Nggih. Aja suwe-suwe. Aku kate brai. Nggih. Cek gandeng jari wong-wong elek rupaku. Lah ya napa? Aku tak maca siksenana ya. Tet. Nggih, leres. Sabar, Pak. Aja ngersula ya Leya. Dilingkar temekane gede awak. Nanti tukang
gambarmu gak dadi ngopo le. Sing penting Handaka seger waras. Aja dadi atimu ya le. Bapak bareng Iya le kaya apa. Rigos karo ning lairno aku dadi menungso kene padha karo nyusahno anak Rigo. Loh, kok kaya ngono le? Apa sebab aku iso ngomong kaya ngono? Aku diwasa kepengin rumah tangga nyatane ditolak barek wetok. Apa gak jeneng nyiksa karo anak? Aku ngerti le, aku ngerti. Aku ngerti hatimu, tapi apa manana? Awak langsung kaya raja nyalano kari. Aja dianggep wong tuamu kuwi sengaja gawe pasuryanmu sing kaya ngono. Rupamu kaya ngono iku wis cinorek dening Gusti. Aku gak iso le. Bapak, Ibu, aku wis kaya ngene raiku praenku gak kena didelok menungso. Dosa neraka tak pikul apa jar ben aku tuminggal. Handaka, Aku tuminggal. bapak iki wis Ora iso. wis susah ngopi. Aku mau ketok bareng. Aku mau ketok le. Karo bapakmu lho le. Ora Tuamu le. ora wis. Sing Aku wong tuamu. ojo ngetok ke mripatku ben aku tuh budal. Kudu budal. Pak. Nggih Bu sabar. Iki aku wong tuamu le. Mas. Mpun kados ngaten. Terus budi malih. Tiang sepan bon kira-kira kalau riyen saderenge Aku wonten wis ngomong dosa neraka tak lakoni. nggih, Mas. Percuma aku urip nduk donya kaya ngene kesiksa batin, Det. Saumpama kon dadi aku ya apa, Det? Mas. Sore wonten alam keberayaan utawi alam donya. Sedaya kala mau ciptaane Gusti. Monggo disyukuri. Ingkang lakon awon dugi sampeyan tasih kata, Mas. Ora. Det, percuma. Percuma urip sing kaya ngene. Mpun matur ngaten, Mas. Aku tak minggat pisan saka bali pesma kene, Det. Mas, anak jenengan medasake kriya mriki. Lajeng kriya niki dos pundi, Mas? Tak titipno bar aku. Rungokno, Det. Nggih, Mas. Nek 40 dina luwih saka 40 dina aku durung mulih donya bondo kon sing duwe. Ngaten, Mas. Lajeng jenengan benjar ya napa mana kriya? Nek sadurunge 40 dina 35, 36 sampe 39 Nggih. aku mulih berarti dik donya. Ngaten nggih. Aja lali, Det. Nggih kula engket pesen sampean, Mas. Gusti, Mas. Handaka nyuwun ngapura, Gusti. Tolong, Mas. Aku njaluk pamit. Atos-atos, Mas. Mugi kelaksanan apa ingkang bagus panjenengan sampean. Aku gak balik pamit mati. Mas, pun ngaten, Mas. Jenengan iku bapak kali napa paling kula membantu sampean, Mas. Kula tasih setia kula sampean. Aja lali. Luwih teko 40 dina kon sing hak donyaku. Ora njebati donyaku. Walah. Mas Handoko, Mas Handoko. Ora nyono ora kira guru mataga kene ana lelakon sing kaya kene. Ya Allah, Duh Gusti pangeran kula. Panjenengan sepura jerakan kula Mas Handoko. Mugi angsale pedal saking griya mriki. Asal japi saking panjenengan ya Allah, ya Allah. Mas, mpun kuwatir Mas soal griya niki. Kula ingkang jagi senajan pesen sampean sakmonten, kula mboten bakalan memiliki griya niki. Napa malih kula kene mriki batur. Mas,
kula tokaken enggal asal Japi Mulya Jati Budi saged. Mesisan aku nang alas sakmene gedene tanpa menungso. Tanpa jalma menungso mung aku. Nek tak rasa-rasa uripku derita tiada akhir. Tuhan tidak adil. Tuhan tidak adil. Mengapa? Mengapa aku diberi hidup semacam gini? Hampa, percuma melihat keindahan dunia, delok kaendaning donya sing apik maneka warna, tapi dalam hatiku tidak bahagia, hatiku rasa seneng. Ya Allah, ya Tuhan. Tapi kabeh mau jarining kuntet Cina kodrat aku ditakdirno kaya ngene. Nanging aku ndak kuat. Aku ndak kuat. Timbang aku urip dadi nyanyian. Aku urip dadi cemoe tangga separo. Geladi pisau. Kamulah yang memusnahkan adalah nyawa daripada Handoko. Handoko, aku kudu mati. Aku kudu mati. Handoko. Menungso kon dening sifat cupet nalar iku piye? Ana ing alas gung lewang-leweng tanpa jalma manungsa. Kowe aten duwening tumindak lampus diri. Apa kowe ora wedi, Handoko? Aku wis bosen urip. Nek rika bangsane Jempri Prayangan ilu-ilu Banaspati. Aku lila pena gawe pati. Najan raseksa aku pena tadah tolomongso. Timbangan aku urip sing kaya ngene. Aja kaya ngono, Ngger, bocah bagus. Anjen sawetara aku bakal ana ing ngarepmu. Yo, aku pengen roh wujud pena sing sejati. Wani ngalang-alangi aku jange bunuh diri. Yen kowe dorong tambo marang aku, yo aku nyiblor. Nyiblorong mapan kebeneran. Aku urip nang donya tanpa paedah. Pingin disenengi barek menungso ning kabeh nolak karo aku. Aku putus asa, aku njaluk mati. Aja gampang njaluk mati. Apa rumangsamu yen menungso wis mati bakal mulya ora? Sukmamu bakal nglayang mergo ora ditampa ing alam kono. Nyiblor.
Rikasa ngomong kaya ngono maja sing ya apa aku ora ngerti. Bakune peteng dedet bathuke Handoko. Mengko dhisik to Handoko. Kowe iki yen tak dulu. Kowe sogeh bondo kelawan donya. Iya. Apa kok nganti kowe ditolak karo para wanita? Aku duwe prane elek. Aku wong elek. Kok donya gak kanggo wong nyawang aku jembek, Bloro. Handoko. Yen mestine wong wadon, yen delok rupamu kaya ngene, kowe bisa nilai. Yen kuwi ala kaya ngene senajan kowe akeh bandang. Wong wadon ora ana sing gelem. Mula Karepmu apa nggih? aku dadi menungso sing gagah ganteng bagus ing rupa. Kepinginmu ganteng. Ben wong wadon-wadon iki seneng karo sliramu. Duduk wong wedok akeh aku mung seneng arek wedok siji. Kaya ngono. Nek wis keturutan aku dadi wong ganteng gak esuk gak sore bakal tak lamar tak rapi. Tenang. Iso. Bakal mbok rapi. Aku iso nuruti apa kang dadi kekarepanmu. Temen rika ngomong kaya ngono. Kaya ana guwa. Coba mlebu ning kono topo. Yen ana apa wae meneng. Kok bakal ana kejadian apa? Tak tunggu Nyi Blorong nang kene. Kenek digugu Blorong. Ora lamis ing samudana aku Handoko. Pangestumu tak jaluk. Tanteni. Apa sing ora bisa kanggone aku? Blorong. Yo kene lakumu sing kaya ngono to Handoko. Kenek apa mbare awakku Nyi Blorong? Ya rasane piye? Kaya duduk ragaku iki Nyi Blorong. Kaya dudu ragamu. Kepingin mangerteni ragamu sing saiki? Kepingin aku Nyi Blorong. Kaya ono sendang, ngaca ning sendang kono nggih. Waduh ganteng aku. Aku wis normal Nyi Blorong. Seneng rasane atimu? Ponokku wis gak ono. Lho. Matur suwun Nyi Blorong. Mengko dhisik Handoko. Aja seneng dhisik atimu. Yen kowe bisa kawujudan ganteng kaya ngene. Ning ana syarate. Apa syarate? Bisa nampa? Kabeh syarat bakal tak lakoni Nyi Blorong. Kaya ngono. Yen wis kawujudanmu bagus kaya ngene, aja pisan-pisan kowe ngrusak pagrayu. Ngerti? Iso. Ning kaping lorone Handoko. Yen ana menungsa sing ora duwe, aja eman-eman, paringono. Dono weweho marang wong sing lagi nandang kekurangan. Kowe sago? Apa wae sing kok jaluk syaratmu bakal tak turuti. Yen kowe ra sago, totoane nyawang. Ngono. Jo. Ya. Nek ngono aku kudu dono weweh marang sakpada padane. Kaping pindho gak oleh ngrusak pagrayu. Kaya ngono. Ya. Nek ngertenon. Saben Selasa kliwon aja nganti lali. Cepakno aku kamar. Kembang setaman, kloso anyar, bantal anyar. Minengko yen aku kangen sliramu, aku iso ngendangi kowe. Bener apa ora tumindakmu kaya ngono? Ya. Kaya ngono. Tak tinggal ya Handoko. Sing ati-ati. Matur suwun Nyi Blorong. Handoko. Kecile urip sara kaya ngono. Dilokno mbarek tangga kene. Saiki Handoko wis ganteng. Rina. Arek wedok sing tak gadang-gadang. Aja kaget lek Handoko wis wujud kaya ngene. Ya, Rina.
Kapan boyo aku kudu iso dadi bojomu? Mangan kare sapulukan wayaku metu maneh. Aja lacangan aseme enak, kawecut. Mbuh asem pirang kintal dikabreno. Urip nek jange sugih. Eling omonge Mas Handoko. Rikala semono metu teko omah delek usadaning uripe supaya dadi wong normal kaya liya-liyane. Dipatesi sampe 40 dina kliwat teko 40 dina omah sakmene gedene kebake aku. Jange dadi wong sugih. Lah nek aku dadi wong sugih, oh wis rondo Manyar Sari sing melek-melek tak lumpuk kabeh. Gak masalah wong sugih donya sugih bondo. Ate kapan maneh wong urip iku nek gelem usaha bakal keturun. Nyatane kurang sedina Mas Handoko gak mule-mule. Sewengi kadam 12 gak mule, harta, rumah, kekayaan sekian banyaknya mil. Apa? Ngomong apa awakmu iki? Gak ngundi sih. Ana wong jange dadi wong sugih lho ana sing mendayo iki lak. Kon jange sugih iku perkarane apa? Lho. Aku biyen iku nyambut gawe sora dadi pembantu. Ya, Lah riwayatku biyen ndek kene eling anake bapak sing jenenge Handoko. Rupane gak gotra menungso ngersula nangis bendina. Metu teko jabane omah delek usadaning uripe supaya dadi wong ganteng. 39 dina tak enteni karo jam 12 bengi kok gak mule sugih bro. jelas gagal. Gak. Kok gagal apa? Kurang sedina, lak ngono sih. Iya, Kudune 40 dina. jelas. Lah sadurunge 40 dina kurang sedina iki aku wis tutuk kene kok. Kan iku sapa? Lho aku Handoko. Akon Handoko nurupane gak gotor menungso. Elek-elek kok iso ngaku-ngaku kok aja ngawur kok. Patet, Apa? sampean mosok gak nenger lek aku iki Handoko. Ah, ya jelas gak nenger gendeng ah. Handoko elek 7 kecamatan kok. Aku iki Handoko, Pak Tet. Gak percaya, aja akon-akon lho. Aku iki calon sugih lho ya. Kok nek njaluk tak kei. Modelmu berarti mentang-mentang ngene. Ya gak mentang-mentang, sesuai dengan peraturan janjine Mas Handoko. Lebih dari 40 hari milik kita semua. Wow. Aku iki Handoko. Gak percaya aja akon-akon. Aku iki apal ambek Handoko raine. Apal. Apal. Ciri-cirine apal. Ya apal. Cara tanda lahir ngono jek apal sampean. Alah aja katean. Nggo endi ae apal aku. Saya deloken iki. Mas. Sampean, Mas. Kandhane kok aku iki Handoko. Mas, ngoten wae lagi ngomong wau-wau. Modelmu lek ditinggali bondo donya sakmene akeh, wetahe ngono hodeng ae awakmu iki. Boten. Lah namine tiyang bon gadah. Sugih nyar-nyaran niku perlu ditunjukkan masyarakat biar tahu ngoten. Tapi ya apa keadaanku saiki? Sesuai kali kepinginan sampean biyen rikala metu teko omah
nyatani sampean saiki mantuk saret gantenge 12 kecamatan, Mas. Biyen dinyek-nyeki bare arek wedok. Nggih jane. Etrek-etrek saiki lho awake. Wis delok andoko saiki wong wedok-wedok gak kepecut sersel, gak normal. Handoko. Andoko. Patet, Nggih, Mas. saiki aku wis ganteng, normal, gede dhuwur. Nggih, terus Biyen aku duwe sirsiran sing jenenge Rini. nggih. Biyen aku ditolak mergo raiku elek. Nggih pun jelas. Tolong saiki keadaku kaya ngene tolong lamarno nang gone Rini. Ah. Aku lho sampean keken nglamaraken teng Rini terus Rini jelas mbon percaya, Mas, ningali sampean kados ngaten sih. Sakniki mbon percaya. Lho. Carane sih. Carane ya napa? Putun aku dodono nang gone Rini. Keadaane Handoko saiki kaya ngene. Dadi dengan cara secepat mungkin ya apa carane diterima kula nglamar Rini. Benar. Terus sampean kula foto. Iya. Lah nek ngoten kirangan, sampean ngomong. Putun det sing go wanteng, gawe filter. Di filter. Iya. Wah, kegantengan, Mas. Cek ketok putih ngono lho. Glowing. Glowing. Oh, cara wong wedok skincare. Nah, Nek wong wedokan skincare sing lanang meker-meker. skin lah. Iya. Nggih ya. Pun, sampean action. Oke. Sing gedhe mawon nggih. Yo segede. Nah, setunggal malih. Mana. Tip. Nah, Ketok gandeng iki. lu jelas. Lu ketok lemu aku, Tet. Ketok lemu. Nah, Sing pas sing ketok pipine ku ketok kuru ngono lho. oh, nek kula cilik ne mawon. Nah. Kula gedheaken. Cilikno. Nggih, Pun. Nek ngoten nggih ngadeg mau cekik. Yo. Guyu titik. Ya. Masuk. Napa? Nah, ngene. Nek ngeten mumpun kuwatir sampeyan ngene omah kula tak budal teng rene ngelamar sampean. Ngono ya. Beres. Sing hati-hati awakmu. Pangestune Mas. Yo, sing hati-hati. Diterima, gajiane tambah. Iya, tak tambahi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kuntet. Suwun wis nulung aku, gelem ngelamarno aku nang gone Rini. Lek ngono, tak enteni kabarmu, Tet. Tak enteni nang jero omah. Mlaku sawe. Oh, ndak ngrasakno awakku rasane kaya ate remek ngene. Remek lapo, cek nom-nome awak jek sore wis remek. Lho, awak dhewe dadi buruhe Parini ku wis ana pirang taun, Jal? Aku kira-kira ana mbok pirang taun aku. Aku nang kene ya ana kurang luwih 15 taun. Kon 15 taun? Yo, gak ngono kon ketok umur pira? Ya cek Joko cilik aku nang gone kene iku. Oh, Joko cilik wis dikoni Parini. Iya, ambek Burini. Iya. Diloloni ae aku. Diloloni apa? Gedang. Gedang apa? Gedange ate gedang raja. Rajane sapa? Rajane Fir'aun. Kok uber ae aku. Apa? Ngomong ambek bapak ambek ibu gak ono. Iya. Wah, seneng-seneng ae Pak Dewi. Lho, ngene lho. Mumpung bapak ambek ibu manggo nang diparani ya. Iya. Penggawean adik wis mari. Awak dhewe eling-eling lak pecatane lodro kabiyen. Yo. Kok tau nglodro kabiyen? Ya iki bendina nglodro kok. Lah iya tadi kan kon iso gareng-gareng lagu-lagu ngono. Lagu? Iya. Lagu apa? Ya tembang-tembang ngono lho. Tapi ya kudu ana alate to. Ka syukur gawe lambe ayo bosok suarane. Lah iki. Aku mak yo. Oh iki. Oh nek sing nyanyi aku nek nyanyi gak enak soal. Iki sing menekno iki. Ya. Kamu iki apa sih jane? Heh, iki apa sih jane? Aku nemu nang gone pinggir lemari, Bang. Bisa ono-ono tak gawa.
Iki jenenge gingseng. Gingseng. Apa lho? Ngono ilate ula naga. Iki lek loro. Ya jare taji ngono. Tanyanyi ya. Ya. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Asik. Aku wong nista tanpa bondo donya. Joko mlarat wong tuamu pangkat. Aku rekoso urip wis mulya. Asik. Iki wis pancine kowe dijodokke karo priya bagus kang padha sugih. Ora nyono lan ora lenggewo. Sadu. Yen sliramu teko palakrama srengenge ngulon parane yen wengi rembulan jonong rasane wong ora duwe tresno umum abang-abang. Mamulo kon kejak nyanyi-nyanyi. Sopo nyanyi ku? Srengenge ngulon parang. Kok kandhane. Mamula. Oh, aja nek ngono wis gawa keren. Wong muring-muring. Wong muring. Ah, jadi Joko. Topong mrik. Oh, coba. Ada Joko. Wis enten Joko kan. Kula mboten Joko arene. Wah, kene kan. Ada di Joko. Nek dilokno pendelak pendelik wis kepantesen akon. Nyambut gawe wis gak godak, wis gak karu-karuan. Nek ngene iki ana tangga teparo, awakmu joget-joget ngene awakmu wis pantesan. Pantes apa gak? Rumah sekolah gak pantes lho, Pak. Pantes. Hei, Jadi Ngulon parane. Gara-gara iku. Ada di Joko. nek ro ibumu tambah gak karu-karuan. Boten. Gara-gara iki mah. Kok nyanyi ndoket gara-gara iki. Dene wekku. Ati ngemari iki. nggih leres niku apa lho. Ada di Joko. Ayo. Aku iki jeraganmu. Kok mbok getak iki lho. Tak Joko ya wewekku dhewe. Lha apa aku mbok getak? Kan kula sepondho tau kula sampe getak. Kebalik sampe tak getak ra. Lah kon gak melok duwe kok. Nek aku si Joko ya gak apa-apa. Mboten napa-napa. Loro-loro. Delokno situk ngaweli. Delokno situk ngomong. Boten. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Aku wong nista tanpa bondo donya. Joko mlarat wong tuamu pangkat. Aku rekoso uripku wis mulya. Iki wis wancine kowe dijodokke
karo priya bagus kang padha sogi ora nyono lan ora lenggewa yen Mboten kula, Bu. Ngapunten. Bapak niku sing garahi. Bapak nongkon nggih. Lapo kok kathik leren? Isin, Bu. Ngrumangsani isin. Arek-arek ngarahi. Kathik duwe isin ta? Yo wong iki ana duwe isin. Mbok ngomong nek kepingin nanggap kentrung liwat ditanggap. Aja sampean dhewe joget-joget nggo jero omah. Nek krungu tangga iku gak isin ta? Gara-gara iku. Ki. Wiwit biyen aku ora wis kandha. Aku wong nista tanpa bono. Gak isin lah sampean. Ya isin. Lah iya lapo melu-melu joget. Wiwit biyen wis tak trimo. Pak, guyon ya guyon. Ning aja mbaturi wanto karo Aris. Dik, Dalem. iki wae bapak Nggih. teken pinggir mati. Ngoten ah. Gara-gara awakmu iki, Mas. Wiwit. Wis gadik, ayo. Awas nanti mulai bareng. Tapi kalau Pak. Kesenangan ini. Dari ke Nang balik. Nang balik. Pak dhewe tak simpen nih, Pak. Didinge ngono. Dibuki, Pak. Ah. Oh, harus buki, Pak. Sampai hari. Oke, Bu. Arep nikate di sore. Nggih. Le, anak sampean iki le nandi? Lho. Bu, Hmm. arek loro gak. Hei. Ancene arek loro iki gak kena digadulinan. Ngene, Bu. Heeh. Apa gak pamit barek sampean? Ora pamit karo aku, Pak. Makanya aku takon karo sampean. Aku iki tambah garo. Dan iki yang ngomong itu kan ngomongi pamitane iki kudu ambek wong tuwa wedok. Anak sampean ki perawan lho, Pak. Perawan loro. Lah Engko iya. mek menawa ditakokno arek lanang sak waya-waya arek balik lah ya Ajane isin. wis omah, kudune omah lho ya apa. Tekon ndi ae Senduk? Kok jak nanti adikmu? Rekreasi ya rekreasi. Tapi pamito barek bapak barek. Lah ya ngono. Kula wis rondo cak wanto, tak pamit ngono sampean. Lah wanto gak ngomong barek aku ya. Aku Barek soalnya bapak punya barek bini ibu. karo adik, tak Lho. pamitno. Monggo. Encik janur gunung kok kemarin kula boten kenal kali sampean. Kenalaken nggih nami kula Kuntet. Kuntet. Nggih ngapunten nggih kula lenggah. Nggih monggo-monggo. Nggih pinarak monggo. Nggih. Pajake kok. Nggih enten perlu napa sampean teng ngene griya kula. Nggih ngapunten saderenge nek kula ndugi mriki mboten dipun undang kali bapak. Nggih. Badhe wonten pedal sekedhik. Oh, nggih iki monggo. Monggo. Nggih. Ngapunten nggih. Rungokno, Bu. Kula mriki badhene nglamar. Nglamar. Ana wong lamar. Nggih. Lah iki Ngomonge awake dhewe nang tembus. ha iya Badhe nglamaraken Mas Handoko. Kok Nggih. Lah ingkang dipun kersakaken niku ingkang paring asma Rini. ini. Nggih. kowe sing gedhe. Iya. Aku yo gak gelem, Bu. Lah lha apa kok Lah gak apa gak gelem? gelem awakmu wayahe omah-omah. Apa? Ah. Ah, apa kenal kowe? Iya wong ngono kuwi elek. Masa adik. Temen ta? Kuwi elek temenan. Apa kayak aku gak gelem, Bu. Ning sampean sing asmane Mbak Rini. Nggih, kula.
Kala riyen sampeyan nate tepakan kali Mas Handoko. Nggih. Teange awon. Nggih. Kuwelek pol. Nggih. Niku kala riyen. Lah samangke jenengan dereng semerep. Ya napa tiange? Ya napa sih? Niki jenengan mawon kula paringi pirsa rumiyin. Lho, lah wong kaya ngono gantenge kok. Arek gantenge kaya ngene kok. Lho entuk. Ning, monggo ning. Jenengan kiambut. Lho, Walah, niku aku ya gelem. Nek ana wong ganteng irunge mekrok kedhok. Nek ganteng aku gelem. Awakmu gelem, lahir batin. Iya. Tet, dalem, Pak. Iki anakku gelem. Nggih. Aku gak kakek ngomong, Nggih. ngomong-ngomongane nang gone jolakan. Mekaten. Waran wis tak kok. Oh, matur sembah nuwun. Nggih. Bu, matur sembah nuwun. Lah ngono, Bu. ya ngene pisan Tet. Nggih. Matura nang jeraganmu. Nggih. Minggu ngarep langsung diarak manten. Sampun kuwatir, pun kate minggu ngajeng. Mungkin setengah 3 beres pun. Masalah Ya. biaya kan. Nggih. Nek setengah 3 pun beres, waduh gak buyar-buyar, Bu. Nggih. Ya bener cocok. Ning matur sembah nuwun nggih. Kula trima. Kok Karsituk disalami. nggih ta? Wong papat kok nyalami telu. Kula ki nang salah Abraham. Mboten nah. Ora apa-apa, salami anakku. Mboten nah. Heeh. Nggih. Anakmu sih. Ngapunten. Ya tenan. Syukurane sing dikersakno ning sampean, Mbak. Sampeyan lak wis ana calone dhewe sih. Iya, ya muga-muga oleh papa. Aja dawa-dawa. Nggih, kula nyuwun pamit. Nggih, nggih matur nuwun. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bu, Iya, Pak. ngomong awake dhewe iki termasuk langsung. Heeh. Nduk, kon sakloron. Nang pasar, nang supermarket blonjo-blonjo kanggo persiapan kon nikahan. Ya wis Bu, aku tak. Ya. Weh, nang budal, Nduk. nang budal. Ayo, Bu, Pak. Siap, siap. Bu, sik ta, Bu. Gampang masalah, Bu. Anake loro budal. Ya. Awake dhewe nang jero Budal. latihan bola sodok. Ayo. Sampeyan kok sanggane sumpun nang ngono sih, Mas? Lho iya, wong aku iki ambek sampean niku hitungane iku cinta sejati ya. Apa sing biyen tak karepno saiki kenyataan. Iki seneng aku. Ngono ta. Yo iya ra. Ngono biyen sampean nate nolak aku barang. Nang sampeyan biyen welek Saiki yo perawatan. Ngono ta. Yo iya. Gak kaya arek wedok tok, lanang yo perawatan. Lah nek ora ngene iki biyen aku ya seneng. Yo ngene iki. Ya. Milih bake loro iki. Ayo. Kami bapak spray. Aku mata nanya spray papat kok ono kula sepune loro. Enyek kon, nyindir kon. Boten, Mas. Lah, mesin cucine rusak. Lah, kalau ucap ngeten lho, kono kok kolor apa iki ngoten? Apa tibake ten? Dilala. Kakak Dewan Daru. Apa iku? Wis mesti garai tok kon iku ten. Boten, ngeten lho, Mas. Kula niki matur suwun sanget. Alhamdulillah jenengan samake sampun bahagia. Kalau riyen sampean Rasulullah kepingin rabi kali ning Rining. Nah, Kalau riyen sampean ditolak. Samangke sampun dadi bojone sampean. Pun sampean entek-entekno. aku yo matur suwun nang awakmu mergo nulung aku. Nggih, Gelem nglamarno aku nang gone keluargane Rini. sinten malih sing nulung nek mboten kula. Cuma kula pesen Apa?
Niki lampun dadi bojo sampean sakniki. Ya. Mungkin setengah 3 dah sampean culaken. Lha apa? Lah nek pun sampean culaken dibacok Yanto. Sama niku kok ya Dek, iki malah sampean mari tanang gawe nang mburi ya. iya Mas. Pegel. Heeh. Istirahat nang mburi. Ya wis, aku tak nang mburi sik ya Mas. Kok cek dihandle ambek Pak Kuntet. Paten, Halo. sampean iki mang masak apa, Paten? Lho. Kesenengan sampean iwak asem-asem. Asem-asem. Niku lak senengan sampean. Cocok. Iwak kotok digoreng setengah mateng, digawe asem-asem. Ya, Lah ngoten sih. cocok iku aku. Sampean eling sih nek nang Lamongan Apa? mangan sego boranan iku. Oh iya. Ngene alun-alun senengan sampean nak ngoten nah. Cocok iku. Lah nek niki ancene sampean remen kali wak kotok setengah mateng. Ancene kata Mas, ngapunten lho nggih. Tiang masak asem-asem niku enten sing urip langsung dijegurno. Enten sing diketok tel bon kanthi digoreng langsung dijegurno. Nek kuntet benten. Ya apa lek kuntet Nek cara masak? kuntet niku kula serok ngene tambah saret, Seret. iwak sabak, Heeh. langsung kula bombone asem. Ade nggih motone kekeyu ngeten-ngeten iki. Kate dibelek. Delok Mboten. tok niku. Aman mawon. Aku pengen mangan. Ngoten nah. Iya. Jenengan kene mriki mawon. Ngangge garpu napa mboten? Ya sendok ae lek gawe garpu ruwet aku. Nggih. Jenengan iki tiyang sugih tapi mangane ala-ala desa. Lah, Ayo ngoten, Mm-mm. mbon dudune kemenyek. low profile. Wah, basa kerene ngono. Nggih. Mm. Nggih, ngapunten. Kula pundhutaken nggih. Ya, ya. Ratus sekedap. Temen lho ya. Nggih, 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 nggih. Sembarang kalir wis keturutan. Biyen aku nyenengi Dek Rini, saiki wis dadi bojoku. Pondo donya tak blekno kabeh nang gone Dek Rini. Aku mergo wis keturutan tresnoku karo Dek Rini. Ya, ya, ya. Ngene iki kuntet yo melok seneng wong bayarane mundhak. Mangan aku njaluk menu apa ae dituruti ambek kuntet. Wong kuntet iki yo pinter masak, wong biyen arek iki kan jebolan Risto iku lho Master Chef ngono iku lho model. Ya, Bang. Wah, Ya napa? Ngapunten, Mas. Mboten. Kutuke kados keramik. ngomongmu kotuk bareng tutuk kene kok tempe tet. Lah wau kula masak, kula tinggal tengah jeng kucing royokan. Walah, Nggih gara-gara kucing ucok niku lho. mangkane kok nek masak iwak kotuk iku aja jejer kolam. Oh, Nyemplung maneh areke. colok. Kon niku ya apa? Wis gak apa-apa. Jenengan dahar, Mm-mm. niki nginume ngapunten. Niki sing wau napa? Kleo telas. Saiki karek. Klep. Oh, ya gak apa-apa. Lho soalnya klep niku lak klepe Budi Wijaya. Klepe iku grombolan ngono maksudmu. Tim. Nggih. Wah, pun kuwatir. Ya, aku Pembantu tak kula mangan. niku jos pokoke. Pun. Cocok. Ya ya Tet. Ya apa kuntet iki? Kakak aku ke sore burung mangan. Tapi yo enak makane kuntet iki. Ngene njaluk diundakno ngomongi rengkik lah kok tempe. Alah Tet kuntet. Paring-paring sak welase wak Mas. Enggak apa. Oh. Peteng kula luwe wak Mas dereng menedha masih nedha nggih purun wak Mas. Aja ngarai aku mangan ngali yo. Wak Mas, welase wak Mas. Wak Mas, sak welase. Aja ngarai aku mangan ngali yo. Paring-paring wak Mas. Nuwun sak welase. Jangkrik. Handoko. Pancen bener omonge wong tuwa-tuwa biyen. Wong milik gendong lali. Kowe lali apa sing dipesen nang awakmu? Nganti kowe tega mentolo aku.
Awakmu tak coba ngene ae wis lali apa sing dadi weli? Dadak kon ngerti jenengku Handaka sapa kon iku? Handaka. Yen awakmu ora ngerteni sapa sejatine aku. Wuta paningalmu. Coba matno mripatmu sapa sejatine aku Handaka. Lali kowe. Sepurane aku gak ngerti lah iku sampean iki. Sepurane. Aku wis kandha aja nganti kowe ngina marang wong ora genduwe. Ning kasunyatane sego mbok siratake. Sepurane sing akeh iki. Aku gak bakal baleni maneh iki. Ora bisa. Nggih, Ploro. Sepisan menungso wis lamis ing samudana. Sak teruse bakal lamis ing samudana. Handaka. Asal kowe ala, bali ala. Bakal dadi kancaku ana ing segara kidul kon. Awakmu nulung bar aku ora ikhlas. Ning nyatani saiki aku dadi kaya ngene maneh. Kowe ala, bali ala. Bangsat. Mundet. Jet, Mas. Lah napa kok wonten kedados ganteng iki? Saka tumindakku sing gak bener. tumindak jenengan lah napa kok kados ngaten malih. Tetep omah iki pepen aku tak minggat. Jet. Ya iki keturutan temen aku sugih. Sing diwingenane jange sugih wurung. Kurang sedina mulih ganteng. Saiki Mas Handaka balik asal usule maneh. Minggat teko omah aku dadi wong sugih. Monggo dinikmati dadi wong sugih. Nodi kaluputanmu. Aku pasrah berawakmu. Aku urip sing kaya ngene. Kok jak nanti aku manut, Bro. Kaya ngono. Melu aku. Ayo, ning segara kidul. Loh. Dik. Ya apa awakmu mang? Sido rabi ambek Handaka ta? Ya sida, tapi Mari ngono. aku wis gak gelem, Mas. Gak gelem ya? Iya. Jarene dadi ganteng ngono. Iya, biyen kan elek. Mas wis dadi ganteng aku gelem, Mas. Gelem, mari ngono. Heeh, marung wis saiki dadi elek. Dadi elek maneh ya. Heeh. Ya apa cak ngene iki cak? Ya awakmu saiki balik maneh ambek Iya, aku ya gelem. Sampe gelem ta, Mas? Gelem.
nek gak kena prawane tetep tak enteni prawane. Jenenge pacar sing setia iku sing. Lah, pancene andoke mang datengi gawe-gawean. Adingmu gawe-gawean. Heeh, kedadian ngene iki mang mergo Putri Blorok. Makaten kala wau derek-derek kula sedaya pasugatan saking kita arupi Sedulur Budi Wijaya kang mijil saking Jombang kawula aturaken sugeng enjang sugeng kepepanggihan malih sanes wedal